Alhamdulillah barangku wis teko. Alhamdulillah iki mau untuk karing gone Mas Sigit iki. Nek omah wong iki. Tuku jersey anyar cah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pripun Pak enten opo? Ngene Pak, sadurunge aku takok, aku ndok linggih ora. Oh, nggih, monggo. Nah, ben luwih kepenak. Aduh. Loh, iki apa Mas Sigit? Paketan Oh, iki nganu Pak, aku mau tuku jersey ceritane kok online. Hargane murah. Iki rencanaku yo apik Pak iki Pak. Tulisane kondang iki Pak. Piye Pak? Ono apa kok? Sajake kok kita ono perlu temenanan iki ono apa? Mosok go Mas, lagi sableh gawe iki ning ndi Mas kok? Iki Apik tuku ngene. online Mas. Oh, Iki online. tuku online kok pati aku ceritane iki. Oh, tokone apa Mas? Jenenge Aneka Store. Pati yo. Kok pati ya. Oh, alah. Piye Pak ono apa? Jujur ceket-ceket langsung ngono lho Pak, piye ono apa? Jadi ngene Mas, iki kan nek desa ono acara. Nah, acara Sedekah Bumi. Ya bumi iki ya apen anggap apa wae, Mbak. Iki engko rencana apen anggap band, jaranan, nanggap pencak dor, nggih acara pencak dor Pecador barang iku. Iya, ngene. Terus. Lah, iki desa kan kon mubeng iki. Desa kon mubeng. Maksudnya iki nganu, perangkat. Nah, Perangkat. aku sebagai perangkat iki kon mubeng tarian sumbangan. Oh, sumbangan iki berarti. Sumbangan. Oh, sumbangan. Lah, aku mubeng kok kono mau wis no. Lah, kurang rene. Berarti kurangi rene. Nah, kurang rene aku mau. Lah emang uronane pironan, Pak? Uronane iki 30.000 sak wong. Wih, iya uronane piro Pak memangnya Pak cara? 30.000 tok. 30. Aku nek 30 ya ora ono to. Aku lagi bertuku paketan iki lho aku. Mosok susuk paketan gak ono. Ora ono dhuwit arek 100.000 iki lho. Iki duwe. Lah iya Pak, dhuwit arek iki tok kok. Tak susuki ya. Tenang wae. Piye? Bere 30.000 iki. 30. Ono susuke ta ora, Pak? Ono. Bar narik iki mau. Ya wis iki. Nyoh. Nah, iya. Gue karek sakmono di mana tarian barang. Cerewet ae kowe. Oh iya. Wis iki ngo. Tak balikno. Berarti susuke. Ya wis gorene, wis kabeh iku susuke ya iki ngono ketok kok. Lah terus ngono, Pak. Tanggapannya apa kabeh kuwi kira-kira? Iki tanggapane ku sing dangdut ya. Dangdut apa kabeh? Kok Adela. Adela. Manghatan mungkle. Wih. Oh, dangdut Jawa Timur iki. Wah, terus dangdute ku tak. Dangdute ku tak. Lah nek jaranane iki mau. Yo ono Deni Caknan. Tekakno Deni Caknan. Jarane Deni Caknan barang. Dangdute iki dangdute. Terus nek saka band-bande iku apa, Pak? Cara Pak. Nekakno band kaya apa iki rencanane? Band-bande yo ono Ungu. Wali. Ya iku. Keren. Tapi nek bare 30.000 apa ya cukup, Pak? Loh, cukup. Bayar 30.000 iki banget cukupe. Ngono. Tapi ngosek, Pak. Aku ono dik 30.000. Lagi ilang aku. Ono dik 30.000 aku. Oh. Iya. Nah, duitku 100 semoga rene, Pak. Duitku 100 semoga rene iki tak bayar sik. Nah. Bayar ya? Yo, tampani sik. Lah duitku 100 gorene lagi ilang aku nek didik ngono mau. Ya. Wis catet sik jenengku. Catet dhisik jenengku. Catet ya. Yo. Nah, Sigit. Nah, ya. Wis ya matur suwun ya, Pak ya. Iku kan wis aku bayar ya. Ya, matur suwun ya. Wis aku dinani bojoku soalnya ya. Yo. Matur suwun ya. Bayar 30. Terus iki mau duit tak balikno 100. Terus bayar 30.